Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, mobil khusus sederek kula Bapak Haji Nasir. Ingkang kula hormati aparatur kepemerintahan desa, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Lailatul Isra baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang pundi teng wulan Rajab diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dadi sing Mekah nuju meng Palestina dalam jangka waktu kurang dari 1 malam. Ketika peristiwa kian dikandakaken ing Arab, wong Arab kula kasih ngandel. Tapi begitu kandane ning Indonesia, khususnya wilayah bagian Pondo, ternyata alhamdulillah pada ngandel kabeh yen Kanjeng Nabi mangkat Masjidil Haram, Masjidil Aqsa kurang sing sewengi. Kenapa? Karena kula wong Pondo sering ngrungokaken cerita model kayang konon. Aja maning kuwen tingkate Nabi sing dudu Nabi bae gak bisa gawe candi 1000 mung sawengi. Arane Bandung Bondowoso. Ning Jawa Barat anak wong sing bisa nambak Kali Citarum segawe praune dalam jangka waktu sawengi. Arane Raden Sangkuriang. Ning cerita wayange anak satria sing bisa nggotong Taman Sriwidari ya sing arane Raden Sokasrana. Dadi nalikane kanda tentang Nabi Muhammad mangkat Masjidil Haram Masjidil Aqsa ning Pondo wis beli aneh apa maning kuwen kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya kan, jadi ketika kula lan panjenengan sami kanda isrone dhewe, hari isro ki apa? Ya kadang-kadang kula lan panjenengan sami gegeran iki awite ora weruh maknane apa? Isra secara bahasa jare wong ngaji al isra lughatan as-sairul lailan mutlaqon. Singarane Isra secara bahasa iku mangkat wayah bengi secara mutlak. Maksudnya mutlak mangkate arep adoh arepan parek sing mangkat sapa bae baka mangkate bengi kuwen arane Isra.
Ya arep mangkat mengwarung, arep mangkat dolan, pokoknya miyange waya bengi kuwen arane Isra. Tapi Isra kuwen ora kudu diperingati. Kenapa? Karena pegaweane kita unggal bengi. Kenapa kian sing diperingati? Karena kian perjalanane Kanjeng Nabi nalikane didhawuhi dening Allah Subhanahu wa taala. Kang tujuane inggih punika Allah Subhanahu wa taala didik nabine, ngupai weruh ing nabine tentang hidup dan kehidupan dari tatanan sejarah uripe kula lan panjenengan sami. Nah, karena mau Bapak Kaji Nasir kongkon kanda sejarah. Napa? Ya memang karena sing arane urip iku ora adoh-adoh saking sejarah. Maksudnya cerita kehidupan manusia awit zamane Nabi Adam sampai tekan akhir zaman, ternyata bakal ditelusuri ceritane angger mengkonon-konon iku. Sing robah, sing bisa robah iku uwonge, sing bisa robah iku tempate, sing bisa robah iku waktune. Tapi nalikane cerita tetep angger mengkonon iku. Loh kenapa? Karena rumus saking Allah Subhanahu wa taala, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Perumpamaan itu hari-hari itu jari Allah Subhanahu wa taala nudawiluha, nanti akan saya putar ulang dalam kehidupan manusia. Makane Israne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, nanjak langit pertama ketemu karo Nabi Adam, ning langit keloro ketemu karo Nabiullah Isa alaihi salam, ning langit ketemu karo Nabiullah Yusuf alaihi salam, ning langit kepapat ketemu karo Nabi Idris, ning langit kelima ketemu karo Nabi Harun, ning langit keenem ketemu karo Nabi Musa alaihi salam, sampai ning langit kepitu ketemu jeung Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Adalah cara Allah mendidik nabine kongkon weruh sejarah kehidupan awal sampai akhir. Makane ketemu karo Nabi Adam cerita priwen awal kehidupan, priwen kita awite disengiti ning iblis. Ya, Nabi Adam bengene seesan karo iblis. Duh, iblis karo Adam kok bengene sees, jare wong pondo mah besti. Kapan Adam ikut disengiti ning iblis? Adalah nalikane Adam diangkat dadi khalifatullah fil ard. Begitu Adam diangkat dadi khalifah, iblis beli terima. Maka nalikane kabeh makhluk kongkon sujud, sing beli gelem sujud arane iblis. Iblis beli gelem sujud. Kenapa? Karena iblis merasa dirinya lah yang berjasa, dirinya lah yang menjadi kepercayaan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena cerita awal sedurunge anak Adam, Gusti Allah pernah gawe makhluk sing arane Sang Hyang Jan. Wa khalaqtul jan mim marijim minnar. Isun nyiptakaken bangsane jan saking kilatane geni. Terus bangsa jan berkhianat kepada Allah, ngelawan Gusti Allah, pengen dadi Gusti Allah. Akhirnya Gusti Allah merintah iblis diangkat dadi ketua tim pansus. Iblis kan cerita iblis kan loh pansus Gusti Allah jare pradal ya pradal kabeh beli kaya pansus Indonesia kongkon ngentok na judi online nggak sore bah. Iya Indonesia iya. Iblis berhasil membantai seluruh Banul Jan. Iblis lapor Gusti Allah, Gusti Banul Jan pragat. Begitu Banul Jan pragat, info terupdate dari Allah apa? Allah menyatakan inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jare Gusti Allah sawise pragat Banul Jan,
isun arpan gawe khalifah dalam kehidupan dunia. Oh, begitu anak kabar Gusti Allah arep gawe khalifah, iblis wis pede, berarti riang sing diangkat, ngeriang sing kengelan sih. Iya kan? Kita sing mubeng-mubeng, kita sing muter-muter, kita sing bantai bandul dan ternyata wayahe pengangkatan sing diangkat siapa? Adam apa iblis? Sing diangkat Adam, ngamuk beli iblis. Ngamuk iblis, kune lagi apa Gusti Allah? Riang sing pegel, riang sing kengelan, riang sing mubeng-mubeng gulati biting, ai biting pisan kita nika. Iya, kita sing mubeng iku donge waya diangkat, sing diangkat Adam, ngamuk beli iblis. Ngamuk wis lagi ngamuk ke Gusti Allah dawu wa qulna lil malaikatis judu li Adam fasajadu illa iblis. Isun dawu ning malaikat kabeh jari Gusti Allah pada sujud ning Adam, maka kabeh sujud ning Adam. Sing beli gelem sujud iblis. Beli Gusti kune lagi apa-apaan yang sing pegel kun sing diangkat ora baik ongkon sujud kuwen ceritane iblis. Loh, lu terus ning pondok ana beli sing mekonon. Kita mah lagi cerita iblis gini. Lu maksudnya ini adalah bukti bahwa sing arane sejarah ceritane angger mengkonon. Oke, wong sing ruwet-ruwet kenapa? Ya mau wis ngerasa pegel, ngerasa kengelan, donganu ora dadi apa-apa. Ya tugal bae sampai kapan enggak? Loh, ya ikin mah cerita iblis bokat pada ya punten semono nika. Ya kula kan ngomong bahwasane sing ngarane sejarah ceritane angger mekonon. Ceritane angger mekonon, ana wong sakit hati, ana wong lara ati. Ya kenapa? Ya mau ngerasa pegel, ngerasa kangelan ora dadi apa-apa iblis. Kusakane go saka sujud beli oposisi wis kita mah jare iblis ya. Iya. Lah ya iya terus makane begitu iblis beli gelem sujud ning Adam, mulai ning kono Adam duwe musuh pertama arane iblis. Terus catat kapan Adam mulai duwe musuh adalah ketika Nabiullah Adam alaihissalam diangkat jadi khalifah Allah subhanahu wa ta'ala. Terus titenana uripe kita kan dadi anak putune Nabi Adam. Sok selusuri kapan mulai anak musuhe Nabi Adam dimusuhi begitu diangkat jadi khalifah. Nabi Muhammad dewek pada waktu durung diangkat jadi nabi ning Mekah langka musuhe. Wong Mekah seneng kabeh ning Muhammad. Kapan Nabi Muhammad dimusuhi ning wong Mekah adalah ketika Nabi Muhammad diangkat jadi rasul, jadi nabi. Terus seruk titenana wake sampean mulai kapan tangga mulai sengit donge sampean buat tuku motor serok diteni. Berarti ceritane robah beli angger mekonon mung uwonge bae sing robah, waktune robah, tempate ceritane angger mengkonon-konon iku. Makane wong bakal belajar sejarah ora pati kaget kader ceritaku jam konon niku. Tuh ya termasuk cerita Indonesia dewek. Indonesia ya dipimpin oleh Prabowo. Titeni sing ngawit awale Soekarno, sawise Soekarno Soeharto, pragate Soeharto, iya kan Habibie, Gus Dur, Megawati, pragate delengen cerita bengen. Kapan Indonesia itu mulai maju adalah ketika zaman kerajaan Singosari. Kapan Singosari itu muncul? Berawal dari kerajaan yang dari wilayah yang namanya Tumapel. Tumapel pada waktu zamannya dipimpin oleh Tunggul Ametung. Tunggul Ametung dadi raja, duwe asisten pribadi sing hebat sakti kang arane Ken Arok. Ken Arok karena ndampingi raja bae akhirnya pengen dadi raja. Priwen carane kita dadi raja? Akhirnya Ken Arok gawe konspirasi politik. Bagaimana menghancurkan Tunggul Ametung? Ken Arok gawe keris, pesen keris ning
gandring akhirnya kerise durung dadi wis dimet tunggul ametung dipateni ning Ken Arok. Sing dadi raja siapa tadi? Ken Arok. Ken Arok dadi raja, anaknya tunggul ametung weruh sing mateni bapak Ki Arok. Jadi saya juga harus bisa membunuh Ken Arok. Maka anaknya tunggul ametung dendam karo Ken Arok. Tepat ini kapan bae. Akhirnya wis gede, kerise dicolong, Ken Arok dipateni anaknya tunggul ametung. Sing dadi raja siapa tadi ini? Anaknya tunggul ametung. Anaknya tunggul ametung dadi raja, anaknya Ken Arok dendam. Tepat ini maning. Nah, akhirnya anaknya tunggul ametung dipateni ning anaknya Ken Arok. Terus apa sing dadi raja? Anaknya Ken Arok. Sreg delengen Indonesia. Sing awit zamane Soekarno. Soekarno duwe asisten pribadi arane Soeharto. Konspirasi politik Soeharto berhasil. Soekarno mudun dengan turunnya surat yang bernama Perintah 11 sing sampai dinakin surat embuni ngendi. Siapa akhirnya sing dadi presiden? Soeharto. 32 tahun dadi presiden ning Indonesia. Geger tahun 97 era kang arane reformasi. Demo gede-gedean. Ya, siapa penggeraknya? Adalah partai dengan lambang banteng bermoncong putih. Siapa pimpinannya? Anaknya siapa? Pada beli ceritanya. Anaknya Soekarno ngluntung Soeharto gara-gara anaknya Soekarno. Meskipun sindadiki pertamane Habibie, beragat Habibie Gus Dur, beragat Gus Dur Megawati dadi presiden lagi nyanjunge dongol. Siapa? Susilo Bambang Yudhoyono. Anak buah siapa bang ini? Soeharto. Kalah beli Megawati nih. Kalah. Akhirnya SBY sing dadi. 2 periode berturut-turut. SBY pragat dadi presiden. Siapa sing bisa ngalahkan SBY? Joko Widodo. Utusan dari partai mana? PDI. Anak buah siapa? Pada beli ceritanya. Loh, pragat Jokowi sekine siapa sing dadi presiden? Prabowo. Mantune siapa? Watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Supaya jelas dikit. Kenapa? Anak Isra Mi'raj. Nabi Muhammad hafal dan paham sejarah awit zaman Nabiullah Adam alaihi salam sampai tekan pragate. Makanya diperkenalkan bagaimana Nabi bisa mendapatkan itu semuanya adalah karena diberitahu oleh Allah Subhanahu. Kenapa dipai weruning Allah Subhanahu wa taala? Karena Kanjeng Nabi wong kang keparek karo Gusti. Priwen carane kita dadi wong keparek karo Gusti Allah? Gusti Allah ngupai weruh bakal pengen keparek karo isun. Apa jare Gusti Allah? Wasjud waqtarib. Sujuda karo isun kok bakal parek karo isun. Makane kanda Isra Mi'raj adalah kanda kula lan panjenengan sami sujud maring Allah Subhanahu wa taala. Isra Mi'raj adalah awal Kanjeng Nabi mendapatkan gelar langsung saking Gusti Allah. Dadi Kanjeng Nabi oli gelar ku dudu sing kuliahan. Kanjeng Nabi oli gelar iku dudu sing profesor. Kanjeng Nabi oli gelar iku langsung dipai ning Gusti Allah. Apa gelar yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Gusti Allah ngupai gelar Kanjeng Nabi itu sebagai hamba Allah. Nah, hamba Allah ki gelar langsung. Sampeyan sing pada lancang nggoni karepe dhewek. Iya beli. Nah, iya saya sebagai hamba Allah. Oli gelar sing endi? Lu Kanjeng Nabi asli gelar sing Gusti Allah. Masa asli? Beli ngandel dibuka arsipe, bakal gelar asli pasti anak arsipe. Jadi nek kikir ijazah palsu arsipe beli ketemu. Lah ya iya, bakal sing asli pasti anak ning
arsip. Mana arsipnya? Mau dibaca? Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang sudah memperjalankan hambanya. Siapa hambanya itu? Adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi dipai gelar hamba Allah, anak beli arsipe. Anak jadi singsah gelar hamba Allah ku siapa? Kanjeng Nabi. Hari kita ya iya, uto saya sebagai hamba Allah. Maka nonor akan gampang bayar ya. Ya iya, jadi hamba Allah kita uling gelare siapa? Uling gelare dewek. Jadi digelar dewek digulung. Ya paingan nilok rada karepe sampeyan masih ngomong. Iya, karena hamba Allah digelar dewek, bakal lagi butuh yang aku jadi hamba Allah ora ya, bakal beli butuh yang digulung maning wis. Iya yo hamba Allah kuniku kader kah. Iya lah makanya serok bae titenana hamba Allah sing kaya kono. Lah apa yang aku jadi hamba Allah ku ya bakal lagi karepe dewek. Masa sejak nang serok bae titenana lamun mau panitia disebutaken siji-siji ka serok sing gede disebutaken ora kanarane kah sing kaji kuwan samono ewu tapi serok bakal hamba Allah 30.000 biasanya kan. Jadi kapan dadi hamba Allah bakal nyumbangi beli pati gede ngakune hamba Allah serok diteni wis biasa model kayak konenggor ya. Ay bakal unjungan apa kan disebutakan hasil pemupukan masyarakat desa Pondo Warsan 300.000 Darwi 200.000 hamba Allah 30.000. Iya nih ya karena hamba Allah ya karepe jadi ketika kula lan panjenengan sami kanda hamba Allah. Kenapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan gelar sebagai hamba Allah adalah karena sujude Kanjeng Nabi maring Allah Subhanahu. Kenapa urusannya karo sujud? Karena hamba Allah, identitas hamba Allah itu adalah sujud. Aja ngaku dadi hambane Gusti Allah bakal durung sujud. Thomas saja iya. Kunci dasar dari hamba Allah, identitas awal hamba Allah adalah sujud. Makanya kenapa Nabi Muhammad diberikan gelar hamba Allah? Ya karena sujud. Kapan Nabi Muhammad itu mulai bersujud? Awal lahir metuning alam dunia Kanjeng Nabi wis bisa sujud. Jare siapa? Ning Pondo sering diwaca enggal sore Jumat. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayadaihi alal ardi rafi'ar rasahu ila samail aliyah. Wa baraza lan dilahirakan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam priwen lahire wa di ayadaihi alal ardi tangan loro nepak ning lemah terus raga tangan loro nepak ning lemah langsung sujud jelek. Jadi Kanjeng Nabi masih bayi wis bisa sujud. Bayine Kanjeng Nabi wis bisa sujud. Ning jagate kita anak bayi 50 tahun durung sujud-sujud. Menengah lagi kanda bayi gini. Sampean sing dudu bayi ora susah tersinggung. Kita lagi kanda bayi ne Kanjeng Nabi nembe lahir wis bisa sujud. Ning jagate kita anak bayi 50 tahun durung sujud si bayiku. Lah makane kula lan panjenengan sami jadi kunci dasar uripe kula lan panjenengan sami kira dadi hamba Allah apa? Ya kudu gelem sujud. Ya bokat jekang karo Gusti Allah ku cukup kita ki wis ngandel karo Gusti Allah. Kita ki percaya karo Gusti Allah. Kita ki wis yakin karo Gusti. Ngandel yakin percaya durung sujud durung cukup. Kenapa? Ya cerita mau iblis ngandel beli Gusti Allah. Iblis ngandel beli Gusti Allah. Percaya beli Gusti Allah. Nurut beli Gusti Allah. Nurut beli yang kongkon sujud beli gelem. Iblis ngandel karo Gusti Allah, iblis yakin karo Gusti Allah, iblis percaya karo Gusti. Tapi nalikane iblis dikongkon sujud beli. Berarti iblis nurut beli.
Delengen, Pak. Iblis ngandel, iblis yakin, iblis percaya, tapi iblis beli nurut. Mungkin kita pengen takon ning wong pondo ngandel karo Gusti Allah, percaya karo Gusti Allah, yakin karo Gusti Allah, nurut beli. Semeneng aja pendelak-pendelik wong tok sirane kamaling. Ya arane ngarani kita jekun, orang ngarani siapa-siapa, kita malah kita kon. Sampian ngandel karo Gusti Allah ngandel, percaya karo Gusti Allah percaya, yakin karo Gusti Allah yakin, nurut karo Gusti Allah nurut, ya cangkem ya ora, hati medek sek bae sampe. Berarti yang gini. Jadi ngandel yakin percaya itu belum cukup kalau belum lu buktine iblis be diusir gara-gara beli sujud, padahal iblis wis ning jero ditokna Pak. Ya tapi pondo percaya kita pondo. Ya percaya wong pondo sujud kabeh. Alhamdulillah. Ya yang mau tak cek penduduknya asli Islam kabeh pondo. Islam kabeh mau yang tak cek penduduknya Islam kabeh menurut data KTP ini. Ya ada pun bener tabeli ini menjambur weruh gitu loh. Ya tapi wong baka KTP ini wis Islam berarti wis ilok sujud. Baka wong wis pernah sujud ning ngadepane Gusti Allah berarti dia punya kesempatan untuk bisa masuk surga. Wis amine be dikit sing gampang manjinge sing angel katerka. Apa gampang temen jakang mancing surga terus apa kudu diangel-angel. Loh kenapa alasannya jakang? Karena Allah tidak akan pernah menyamakan orang yang pernah sujud dengan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Semblebet-blebetane bocah pondok ilok sujud. Ya siapa tahu setahun sepisan ya prevensi ora. Iya. Lah yang bakar riaya metu ngarep bocah kun. Mbayang beli apa beli bakal riaya metu ngarep malasin sembayang gal dinane ki oli ning guri kari si tekane anggun mangarep metune kok lah yo ngorilok sembayang kepoko baka waya riaya metu ning ngarep subuh mau beli lho kek metu ning ngarep pun sembayang apa subuh je beli jerang marayane bae kok meneng aja pendelak-pendelik wong kaderane kene wonge ya melu kemu yo bocah kun gak pada bae. Alhamdulillah. Dadi kunci dasar kula lan panjenengan sami baka pengen dadi kawulane Gusti Allah. Apa jakang ya kudu gelem sujud. Duh bagus ya bagus sing jejeg sujude. Tuh ya kader gening Islam go ora ngel ora apa sampean dadi wong Islam beli kudu sembayang gal jam padu sedina ping 5 be wis. Useng gitu njaluk padu sedina ping 5 subuh, zuhur, asar, maghrib, isya wis semono bega. Baku subuh ajake ake loro bae wis. Rong rakaat terus wis. Ojo kuna subuh kita masih semangat 10 beli dadi. Baku subuh kuning ngendi bega? Loro kok boka pengen rada aken kok wayawan sembayang zuhur enggak kok papat maning sembayang asar maghrib boka wis rada pegel wis telu bae wis kok boka pengen rada aken kok sembayang wis ora kudu semangat banget sampean dadi wong Islam bakal jumaan ya janggal dina seminggu sepisan bae maka teng masjid aku bakal dina Jumat aja selasa Jumaan nyala ke wong. Nah, makane kembali kepada titik sujud kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena Isra'ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perintah awal Gusti Allah wajibakan sholat kang 5 waktu. Kenapa? Karena itu adalah kebutuhan kula lan panjenengan sami karo Gusti Allah. Kita butuh sujud ning Gusti Allah. Kita butuh karo Gusti Allah. Ari Gusti Allah mau ora butuh ora apa karo manusia. Bukan bilang terus dong, sapondo terus lakas sing sembayang. Apa Gusti Allah putek? Ora kari ngedek bener wis prakat. Untuk apa Allah Subhanahu wa taala merintahkan kula lan panjenengan sami manusia iku salat supaya uripe kula lan panjenengan sami adem, ayem, tentrem, selamat dunya akhirat. Kira-kira urip bisa ngatur waktu sedurunge srengenge metu kita wis pada tangi ayu pada mangkat menggawe engko lirene waya duhur
aja kun subuh beli tangine setengah sanga srok dadi karyawane siapa sing yang nerima karyawan tekane awan baeku. Esok lamun sampeyan nglakoni salat subuh ya terus sampeyan berangkat subuh ngapain ning omah daripada jegruk omah kan mangkat ning tempat pegawean sesapu dikit beberes dikit majikan deleng sampeyan tekane paling ulu wis beberes eman beli dadine bener tuku kopi ora tuku kopi bener tuku udud ora tuku udud di kopi ini diuduti ning majikan-majikane eman napa sampeane tekane rajin sedurunge srengenge metu wis teka napa maune subuh surak sing beli subuh tangine esuk takawanan tawanan jam setengah 8 nembe jam 8 nembe tekang pegawean wong-wong wis pada menggawe kun masih nglutuk gawe kopi majikane weruh klakat beli menggawe bonen retel serok ki yang beli duwe karyawan model kaya konon kok. Jadi apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kebaikan untuk manusia itu sendiri. Kula lan panjenengan sami dikongkon sujud supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Maka ketika kula lan panjenengan sami mengawali segala sesuatunya, awali itu semua dari sujud. Ya tapi jika kita pengen sujud, pengen sembahyang yang kita nih masih kayak kenen, masih karepe dewe. Nah di sini kadang-kadang kula lan panjenengan sami membatasi. Wis aja ragu yang baka pondok subhanallah. Islami wong pondok wis bener-bener ibarat wijil sejatine pondok wijil hebat. Iya, ibarat wijil pondok iki wijil hebat. Beli kaca kapira karo wijil tinumpuk, wijil sambi maya, wijil lomba satu biji awalnya dari rombongannya secanata, secayuda, secawira itu penyebar ajaran agama Islam pondok ya engkau bakal pengen cerita pondok ngundang maning gin ma Isra Mi'raj lagi. Iya, ibarat wijil pondok itu adalah wijil hebat, wijil bagus. Ya tapi kenapa kayak konenya durung cukul be? Ya pakin wijil bagus hari durung cukul si pribenor. Ya masih gelundung. Oh iya ya bagus otet dong wis cukul. Lagi durung cukul ya masih gelundung wijil endi beko. Berarti asline sejatine pondok iku wijil bagus. Buktine mau dicek Islam kabeh. Terus Islamnya udah jangan dipertanyakan, Islamnya wong pondok paling hebat. Bisa jadi video-video karo sesat karo kabeh wis mangsa bedala, serok bokat beli ngantel. Semeni akeh wong pondok, semeni akeh serok. Ana beli sing duwe cita-cita tahun ngarep marian Islam encang ngacungan. Ana beli. Laka. Itu menunjukkan betapa hebatnya imane sampeyan. Nggak ngaku beragama Islam padahal sembahyang beli bocokun. Iya puasa beli karpe dewek ngwal dina main bae mabok bae tapi serok tawanana wis kader siraku Islam ora campleng ora apa sembahyang beli puasa beli ya ngwal dina maksiat bae terus omongan wis sira Maria bae Islam serok bakal beli ngajak gulet tukurane ka. Sojo sembarangan ngomong bagian kayak kenen gak Islam reang ke Islam padahal sembahyang beli bojoku. Berarti ragu nggak dengan keislamannya orang pondok? Ragu beli? Oh, jangan meragukan keislaman mereka yang mung durung cukul. Semono bae kuncine ke durung cukul makane aja ilok ngeledek aja ilok nina bokat wayahe cukul kesalip sirang. Ya, jadi kula lan panjenengan sawi. Lapa makane wijil kang durung cukul kian ayu gage dicukulakan. Dari mana kita memulai? Mulailah dari sujud kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala sok belajaran sujud dikit. Makane awal kula lan panjenengan sami belajar apa ya belajar sujud. Musojo belajar atu belajar sujud bedikit ya terus bakal wong sujud beli kudu bener dikit wis sujud abe dikit. Kadang-kadang sampean mikir yang pengen sembayang bae yang masih kayak kenen masih mabok bae masih main bae ya bal-balan kalah gangger totoan mentok kita ki ora
Ya, ayo. Lah terus ya apa bakal wong kaya konon bloli sembayang. Duh, wong sembayang iku beli kudu bener dikit, sembayang apa dikit. Kita ngomong makinin kon ini sebagai legalitas ku jare Hasan Wahidin oli je mabok kesira. Main je oli kamplang pisan suwe-suwe maksudnya kita ngomong sampeyan masih maksiat kun mau urusannya sampeyan karo malaikat, tapi bakal urusannya sujud, urusannya sampeyan karo Gusti Allah. Sujud itu adalah identitas, adapun maksiat itu adalah pelanggaran. Sampeyan dadi wong pondo, identitasnya apa? Kakak karo KTP, wis duwe kakak, wis duwe KTP. Sampeyan mangkat mengkarang ngampel ora helman nganggo motor beli gawe SIM, tangkep polisi beli. Coret beli dari penduduk pondoe. Coret beli kan pelanggaran ada pada dewek kin mah sujud urusannya jadi urusan sujud karo kemaksiatan itu dua hal yang berbeda. Maksudnya oh wis arep priben wis sujud apa dikit maraka mengtajung mang masjid karo ngaji nasir bakon ini jampine priben sing penting teka dikit ya kan jemning masjid kudu ana niate kudu wis sing penting teka jampine rep-sirep sedakap jampine reang pujare wong ning ngarep sedakap krekep wis ngana ngadeg melu ngadeg ning kana rukuk melu rukuk kana sujud melu sujud wis ngono usah aja takon kone lakonana bae dikit. Kadang-kadang anak maning ya percuma saja aja sholat kalau syarat terus menengah sing penting lakoni dikit. Sampeyan pengen kira-kira sempurna kabeh perfect kabeh enggak ada bakal wong awal-awal ya mesti bayar nak salah jadi ya wis kari corna bae wong kader ke wong nembe. Kadang-kadang kita nih sing wis lawase rewel sira maju sembayang kaya konon ora sah ora diterima mari kok mengkene serok diteni. Makane aja rewel sing penting lakoni dikit bagus bener engko bakal wis lawas hari wong nembe masih ngendi sempurnane syarat beli ngerti niat beli ngerti kader melu sembayang ke pokok trawe bocah kunku ya rawe meluan geruduk mana sembayang Allahu Akbar ya wong nembe sembayang ana wong liwat kan lirik kok liwat mana pelirik iya beli lah iya dong rada bener ku baturin jawil bakal sembayang aja celingak-celinguk baik apa sih ya batal sih aja batal celingak-celingukku ya iya akhirnya kau mengkene celingak-celinguk beli karena wis dipai ngoru Allah wak wis meneng wae karimatane pe plorok mana lah ya iya tadi bagus sempurnane yang kau bakal wis lah yang sampian maka daun nembe pengen wis high class kira-kira Allah Akbar wis khusu ora iling apa-apa duduk khusu klenger marane kan jadi sing arane wong salat awale lakonana dikit nanti berjalan di dalam ya mengerjakan oh ternyata Fatihahku mekonon oh ternyata ya iftitahku mekonon oh ternyata takbiratul ihram kok mekonon maka mulai sholatnya mulai rada bagus jadi dilatih sebab priwen gayung tetap dalam kehidupan ini masih mending bakal masih ngelakoni sholat mah lah ya iya kayak sampean sing lakonani aja ngeluh bae kita sembayang-bayang gerbae uripe kita kaya kene ngomongnya karo kita metek platak sira gukurane mbong kan laporannya karo kita sembayang bae je wiridan bae uripe kita je masih kaya kene ceplok bae mari bae wis sembayange mari wis wiridane dikongkon sapa wirid-wirid kedik sirane kesut ya arane je priwe ya terus bakal sira mari sembayange mari wiridane apa dijamin langsung dadi wong sugih ya beli ya wis kari lakonana bae aja kakek ngomong daripada wis karuan sembayang beli wiridan beli melarat baik ya remak bebek serok ngkene ne blenak sengsara tekan akhirnya dikamplengi pisan ya hari sembayang memending baik masih ana arepan ora bokat blenak ning kene sengsara ning kene tekan akhirat diangkat dening Allah Subhanahu dadi mending baik bakal wong lakoni mah
Murung kun mo sing lakaw sing orang lakonan ngomongnya kaya wong iya sirama sembayang gak kelakuannya masih kaya konon, masih rarasan bae, masih tukaran bae, ya arane gak masih mending kita sing ora sembayang. Anak nih kayaknya sing ngomong mo konon ko bocah radedan giwa suwe-suwe nih. Anak nih ngomong mo konon kene dilawan wa porot maning matuman manusa kaya kene nung ora sembayang ora kedik jeng ngomongnya mending kita. Mendingi lebenti siraneku sembayang baik ya priwen gak masih mending wong sembayang mending aja kan ngerasani sing ngawit esok anak adzan duhur bakal wong sembayang ngebalik surok balik beli berarti masih ngerasani beli kan matutuk ora tekan sore kan iya ya itu di priwen gak tetap masih mending wong kang lakoni sholat jadi aja ditinggalakan ayo sabisane tekaning masjid itu juara jampine rep sirep sedakap jampine riang pujare wong ngarap sedakap kerekep wis engkana ngadeg melu ngadeg ngana ruku ya waya ruku jakang jamir subhanallah bae wis pingbira wis aja ditungi maning setangine imam lah bekel ngene nggak sekali subhanallah imam tangi sambil Allah sekali tangi wis engkau gak ada senjata tedewek kaderkah oh iya tapi ya saya juga tahu syarat dan rukun tapi bakal ngomong awal-awal sing penting nyungsep bebe dikit sing penting nyungsep daripada disungsep benar sampean ya kenapa? Karena memang sunatullah makonon Gusti Allah bakal ana wong beli gelem nyungsep disungsep benar bakal ana wong beli gelem nyebut asmane Gusti Allah bakal maksa wong mau kongkon nyebut asmane Gusti Allah. Priwen je carane Gusti Allah nyebut maksa kongkon nyebut maksa kita kongkon nyebut orangil lagi motoran candak setire gebok nang kali besok beli nyebut begitu gebok Allah telat wis kegebur sirane. Karena makan nih Allah bisa saja dan kapan saja jadi ya daripada disungsebakan masih mending nyungsep dewek marak mang tajok marak mang masjid beli bisa Haji Nasir siap muruki kapan baik saking sampean megengsi bae wis ora bisa ngotot diloke iya lah ya iya tadi masyake wong sing gelem belajari terus salah ya dati wong lagi belajar memesti anak salah jadi aja melang salah aja wedi salah karena sing arane manusia salah mangsa wurunga masa aja kang iya siapa manusia mahwal insan wa ma adrokal insan al insanu man kana mahasinuhu masawihi sing arane manusia iku aja maning ning salahe ning benere gangger bae salah pokok dengan terus rok titeni rapat BKM keputusan sing imami kian kiai kian bae sing tua sing imami 5 waktu jare kiai ini oke sanggup karena keputusan bersama akhirnya kiai ngimami ning masjid 5 waktu blilok cowong subuh teka zuhur teka asar teka maghrib teka isya teka 5 waktu blilok cowong istiqomah 3 tahun zamane hebat beli hebat jari sing seneng jari sing beli seneng ya kune istiqomah tamong gentenan kaya konon kucah jadi ini laka generasi penerus sing tuane beli gelem ngalai pada ayo ya beli ayo dari mana kamu mengatakan benar ayo serok ana wong lanang eman ning rabine menti bae dikawal ya kan belanja dikawal rabine masak melu iris-iris rabine bebasu melu mepe hebat nggak suami seperti itu hebat jare rabine takon ning emboke serok embo cedongen terus kawinan orang dongol-dongol menek jebating jekut makanya aja budi salah wis kari lakonana be ya kan gak salah masa wurunga menusa mah makanya aja melang-melang aja wedi sing penting berusaha menuju Allah Subhanahu wa ta'ala salah setitik ya moga-moga di pangapura ning Gusti Allah priwen si Gusti yang bisa nimung kaya kenin pondo enak alhamdulillah lila jagat wis lega nak Kiai Nasir Ustaz pirang wulan ning kana kadang-kadang kedewekat
Ndolong nama memuska ora campleng Fatihah malang kadang kita kumbarna bae. Kadang-kadang kita tekane kari sembayang bareng imam kannya sekali ngalai Allahu Akbar kunje hukum sing penting sembayang ya tapi jakang Fatihah wis kari rongok na baya date Fatihah wong kene memekonon kusun lah orang ngaji maune terus ya lamun beli imam beli sida jamaah iki kaya daripada lakamane wis corna temen ngwacane alhamdulillahi rabbil ngalamin ar-rahman ar-rahim ya kun jakang rabbil ngalamin ya daripada sira sing orang ngalamin masih mending gak sing ngalamin ngono apa pinter agak angger orang ngalamin ngono alhamdulillahi rabbil ngalamin ar-rahman ar-rahim ghairil maghdubi alaihim waladdallin bedoli apa iya tapi semono ke alhamdulillah lu apa wong lakoni iku luwih utama daripada wong sing ora sama sekali aja tiba-tiba wong lakoni gak percuma, gak ada kata percuma ning sembayang, gak ada kata percuma, pasti anak olie pasti anak hasil. Jadi beli kutu bener dikit wong sembayang gue sekali sembayang abe dikit urusan sira mabok sira mono anak catetane dewek engko gak kon nenek kari ditimbang griyo ngabote mendi sing baguse abot ya wis slamet angel-angel temen agriong sing blesake sing kebak ya kecemplung butak temen urip jadi wis kari lakoni bae terus engkone tinggal kari ditung mana yang lebih kenceng karena pada akhirnya wong bakal kenceng sujude kendo maksiate bakal kencang maksiate yakin sujudnya kendo serok diteni nah begitu sampeyan sujud kembule karo Haji Nasir wana jamiahan mangkat ning masjid mangkat ana wong tahlilan mangkat serok sering ribet sarungan kuplukan mendi bemiang akhirnya ning masjidnya dodok yang gurih metu ngarep suara nirane enak akhirnya kongkon adzan kongkon pujian serok ngembula setengah tahun be kaya konon wis sering mekonon wis sering adzan terus anak arak-arakan ning pondok wani beli joget ngarepe yang ngeper ada ya keder ya lah makane dadi wis ayu alon-alon dikit. Jadi kunci dasarnya ketika kamu ingin melakukan kebaikan maka mulailah itu semuanya dari sujud kepada Allah Subhanahu karena nanti sujudmu yang akan bisa menyelamatkan hidupmu. Maka tidak ada hal yang paling penting dalam hidup manusia kecuali sujud manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hal yang terpenting dalam hidup manusia adalah sujud. Sejene sujud ora penting. Catat. Enggak dine ruwet kenapa? Karena sampean nganggep penting kabeh. Dunia penting, pari penting, motor penting, sawah penting, umah penting. Akhirnya sujudnya ora penting, blaratan uripe. Beli ngandel serok. Dine ruwet bae kenapa? Karena Anda menganggap yang paling penting itu tidak penting, maka ya menggawe seluwihe sujud. Aja kun mai sujud luwian menggawe pada. Semenang aja pendelak-pendelik wong. Iya. Lah ya tapi melakukan kebaikan itu berat, Jekang. Udah di wong bener ku susah. Oh, bakal dadi wong bener susah. Bakal dadi wong bener kengelan. Terus apa perangsane bakal ora bener ku beli kengelan ngono. Merumusnya sama. Jelas Allah menyatakan inta kono ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Ya Allah lempeng bae wah tiwas kene ne tak eluk-eluk kita nih. Wah, teng tiwas ngenjot jawab Allah. Bahkan ning kene ne giol maning jawab ku. Ulangi. Intakono ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Oh, sedep ora
intakunu ta'lamun, lamun sampeyan ngrasakaken sesek, ngrasakaken blenak, ngrasakaken lara nalikane gawe amal bagus, fa innahum maka satuhune mereka yang melakukan kejahatan pun sama, pada bae kan kepegel. Hampian jamaah anggal dina, jamiahan, kengelan, pegel. Terus apa prangsane sing mabok bae beli pegel kono? Pada bae. Sama. Kamu melakukan kebaikan, ngimami tajuk, ngopeni tajuk, kengelan jekang santri ini pada karepe dewek diwuruke angel, kadang-kadang wae diwuruk dolanan HP bae, kita ku pegel. Terus apa prangsane bakal dadi bandar narkoba beli pegel ngatur anak buah. Ada sing ditangkap polisi, ada sing ngemeti barang ora setor-setor. Sama-sama. Jadi ya kita yang melakukan kebaikan jangan pernah kalah dengan mereka yang melakukan kejahatan. Mereka sudah berani terang-terangan. Kenapa sampean sing bener pada kendo? Halo. Jadi ketua golongan pun apa wani. Iku sing dadi ketua jamiah dawu anak protes patungan baik ketua apa Marian mungkas wis cak sira sing dadi ketua. Ketua capapa model kayak gini. Lah ya iya, dalam kehidupan tantangannya sama. Kamu melakukan kebaikan belenak, melakukan kejahatan sama juga. Ngambian wong pondok tengahin wong pengen tahajud, singarane tahajud gue enak tak belenak. Enak beli jakate atis ngerecek baik ya. Perhatiin tang ini apa maning jakate udan ledenge beli metu sebuah kolae asat cibuke pecah pisan. Iya. Perhatiin beli tang ini males beli, tapi karena pengen keparak karo Allah subhanahu wa ta'ala semono atise semono perhatine tak paksa kang kita kutangi bengi beli wudu maning sekalian tak adusi berangkat adus-adus dangdan terus gelar sajadah ngadep karo Gusti. Begitu wis ngadep karo Gusti Allah ngerasane kita wis hebat, tantangan aku hadapi. Oh, ya aku jakang wong gawe bagus betekang semono nih, jak kudu tangi bengi, kudu adus. Terus apa prangsane bakal maling ayam beli kudu tangi bengi konon. Woi. Maling ayam tangi bengi beli cah. Sawise maling ayam tangi bengi manjing jero omah ta muter pondo. Muter pondo. Ngulati kandang sing ayamnya bagus dong anak ayam kandang ayamnya bagus majikannya masih melek langsung joko ngenteni dikit ngenteni dodok kening sor gedang dirubung lamuk jagat yang ngerecak semangat bae bocah kuno sing tahajud pada Marian coba bayangin datak dukaro maling ayam pisan tuman gini wong aja perangsanya kita hebat sama perjuangannya selalu terus tenang pemaling ayam sampai dinakin beli mari operasi sing tahajud nembe seminggu be Marian tahajud apa angker bae kayak kenen dagangan ora payu-payu kemangan bae kangelan mari tahajud kewis iya nah padahal semuanya sama di dalam kehidupan maka mulailah dari sujud kula lan panjenengan sami maring Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena sujud itu adalah tanda kepasrahan. Sadar kita ora bisa ngatur apa-apa, kita ora bisa ngatur sapa kabeh tinakdir saking Allah subhanahu wa ta'ala. Aja ngatur sejabane kita, ngatur sing ana ning awake kita bisa beli pada serok bisa priwen kira-kira nguyu jam 6 bisa beli serok. ya betapa lemahnya kita aja ngatur sejabane kita serok sini ngana ning awake kita ngatur rambut be cukure bisa beli serok nguntung Gusti Allah wis gawe otomatis bakal rambut endas sedawan-dawan alis mentok semono wis lamun Gusti Allah ngecul cukule rambut pada kabeh bakal beli bisa menggawe serok jare sapa. Dina Jumat cukur rambut endah, Sabtu nih alis nutupi mata. Ayo cukur beli serok. Cukur alis wis dicukur idepe wis ndongol atuh. Enggal jam sira cukur bae ukurane. Ini bukti bahwa kita nih nggak bisa aja mani ngatur sejabane kita. Ning awake kita dewek ora bisa ngatur. Maka kesadaran itu dibuktikan dengan sujud kita karo Allah subhanahu wa ta'ala. Gusti nyerah kulaki pasrah karo sampeyan
ya kan, muja-muji maring Gusti Allah, njaluk ampun karo Gusti Allah, nyerah Gusti, kita ki pasrah, bila perlu bari sujud kunjerit ora, kunjerit pasrah maring Gusti Allah, bari sambat Gusti kula pasrah nyuwun. Apal kabeh dikaki Pak. Batin kula sumpah arep nyuci ados ning sumur pengen nglebur. Iya cocok diwaraka. Hari bokat kita mening pondok usolawatan bah. Beli buruan nyambung tekan gini gaya. Lah ya iya. Jadi sujud adalah tandai pasrai kula maring Gusti. Jadi ubaka sampian sujud, gula lagi nyerah. Kun mah sujud jebari ngrecok Gusti, kula ku sujud bae sembayang-bayang berbae uripe sengsara kaya kenen, kangelan bae pegel bae kita. Sira lagi sujud dah lagi demo sih sebenarnya. Jadi baka uripe kula lan panjenengan sami pengen selamat, mulailah dari sujud. Loh kenapa? Aja maning urip sing semene dawane. Kita melaku bisa selamat, iku bakal melakukan ndeluk. Bener beli. Serok sampean melaku sing kene meng mana aja ndeluk belai beli. Melaku sing parek bae kudu ndeluk, apa maning urip sing semene dawane terus beli sujud-sujud belai gedean serok. Makanya urip bakal pengen selamat syaratnya sujud aja dengak itu adalah wateke iblis. Kenapa jekang dengak wateke iblis? Karena iblis terbuat dari api, weru api, geni weru geni, ilok ndeleng geni, titeni, ana beli murube geni sing deluk serop. Kabe geni murube dengak, makanya sing dengak masa campleng ngasro, maka pengen campleng deluka. Makanya poro pini sepuh bermayu pondok wasiat ning anak putu, kongkon urip kaya geni tak kaya pari, kongkon urip kaya nangok bokat besok gede kelawon-lawon sira uripa kaya pari, delengen kapari uripe bagus uru pari, ilok ndeleng pari titeni sing arane pari bakat tambah tua tambah ndelok, tambah tua tambah terus lamun ana pari tua-tuan dengak bae. Pari wakanda pari kita kini sampean mah gampang tersinggung wong huyungan kah. Kita mah lagi kanda pari, lamun ana pari tua-tua masih dengak bae. Berarti pari si pari ngabuk berarti bahkan dengak baeku. Umpama sampeyan wong pondo nandur pari 100 bata wis diopeni diurusi sing awit tebar tandur berangkat tandur di Orea, akhirnya pada medung terus parine pada nganak ora iya nganak parine meteng ya kan pari manganak dikit nembe teng baka wong ora titen sampean morip ku yang iya aja ya apa aja baka wong meteng dikit terus nganak baka pari nganak dikit nembe meteng sakane gati tenana cara nandure. Kenang apa pari nganak dikit terus meteng, kenang apa wong meteng dikit terus nganak delengen nandure. Kenapa pari nganak dikit terus meteng? Karena wong bakal nandur pari lho sing ditancapna ku bongkote. Wis ya jelas. Ya wis mono bae woh. Ya iya jadi parine nganak pragat akhirnya parine meratak. Donge pari meratak 100 bata laka sing deluk wak ndongak kabeh. Iya sampeyan wong pondo nandur pari 100 bata ndengak kabeh ki enake diderepi kita dibabati bae ki. Diderepi tadi babade makane babakat tua-tua masih ndengak wis babat wis aja kesuwen.
Pari sampean membabadi wong jongan lagi kanda pari yang makini kanda pari bakal masih tua-tua masih ndengak wis babat berarti wis anggas kun wis ora anak kanggone makane ayu sadar ayu eling arep kapan maning kita masih diberikan kesempatan sampean nggih golongan manusia-manusia luwian kaderga sembarangan jaring ngom lah apa dudu luwian kita tahun 2020 kayak ngapa pondo waktu kun enggak terbeli Pak enggak lesuk masjid gak kerokok maning assalamualaikum inna lillahi wa inna ilaihi wis ketar-ketir orang sadar ya di dalam maning iya bilang sampean kegawa beli waktu kun bersyukur masih ada kesempatan dipai kesempatan tambah melunat pisan sirah la ilaha illallah makanya membangun kesadaran kehidupan kula lan panjenengan lapa kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Untuk bersujud di hadapannya. Arep kapan maning waktune? No, nalikane sampeyan uripe masih karepe dewek bae, masih kayang konon bae. Hakikate sampeyan dudu beli eman ning awake dewek, tapi tekang beli eman ning anak putune sampeyan. Kenapa? Kejahatan yang kalian lakukan besar atau kecil akan berimbas kepada anak cucumu. Catat itu. Masa aja kan serok bokat beli ngantel. Bapaknya tukang nyolong, tekang anaknya dicurigai. Serok aja baturan pun bapaknya nyolong, awas sirah ke barangnya. Iya beli. Berarti kegawa-gawa beli. Gara-gara siapa? Misalkan nih, maka wong tua masih selayak seloyo orang emang anak putu berarti kun. Kenapa? Karena apa yang kamu lakukan dalam kehidupan itu akan berefek kepada anak putune. Tapi ketika kamu berhenti melakukan kejahatan, kemudian bertobat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka bisa jadi kejahatanmu dari awal akan terhapus semuanya di dalam kehidupan. Makanya wis harapan priwen-priwen sembayangan. Sekone kahapus blesake ku serok. Buat bengan terus serok. Duh, ayo ya sing benginake contohe. Loh, hadisnya jelas ittaqullaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'ah al hasanah tamahuha. Wadiya ning Gusti Allah ning ndi bae anane. Terus ikuti perbuatan jahatmu dengan kebaikan. Karena kebaikan itu akan menghapus seluruh tindak jahatmu. Hilang kejahatannya gara-gara gawe bagus. Mas aja Kang sok. Contoh aja Kang. Zamane Kanjeng Nabi ana Sayyidina Umar. Siapa Sayyidina Umar? Preman pasarukan, enggak luwong di jaki gulek. Bakal beli gulek, beli mangan Umar zaman kuno. Tapi begitu Sayyidina Umar tobat ning ngadepane Kanjeng Nabi gawe bagus, masih ada enggak orang yang berani menjelek-jelekan Sayyidina Umar? Hilang. Oh ya kun kan sahabatnya Nabi je Kang kun mah. Itu kan wong pondok je orang. Ya nak sih ngomong. Oke, ning Jawa juga ada. Siapa? Ana Sunan Kalijaga. Siapa Sunan Kalijaga? Raden Said Brandal Lokajaya. Pirang menusa sing wis dipateni. Berapa yang sudah dicuri, dirampok. Tapi begitu tobat ning ngadepane Sunan Bonang, mancing ajaran agama Islam, menyebarkan kebaikan. Anak sekian sing wani blesak-blesakaken Sunan Kalijaga. Serok sandiwara lakon Sunan Kalijagane salah bakal beli dikerutugi ukurannya kah? Kejahatannya habis. Kenapa? Yang bisa menghapus kejahatan itu kebaikan. Jadi bokat sampian wis terkenal blesak ning pondo, priwen cara ngapuse? Stop keblesakannya gawe bagus, sering bagi-bagi, sedekah, nyah. 5 tahun be terus nyalon aku dadi selok. Ya karena kejahatan itu akan terhapus dengan kebaikan. Makanya Islam selalu memerintahkan kepada umatnya untuk berbuat kebaikan. Dari mana kebaikan itu dimulai? Mulailah kebaikan itu dari salat kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Maka diisroaken Kanjeng Nabi adalah pendidikan dari Allah sekaligus menerima perintah langsung saking Allah Subhanahu wa taala anggene menjalanakan salat kang 5 waktu. Jadi pesan yang tersembunyi dari Isra Mi'raj kongkon sujud. Wis priwen-priwen ge tandane wong bener iku gelem sujud. Ngaku bener bakal durung sujud karpe dewek.
Lu kenapa? Karena sing arane ibadah, kang arane salat. Mula ning tinumpuk diajaraken tentang bab salat, bab ibadah. Didawuaken ning kitab I'anatul Thalibin. Mau diwacakaken Arabe kono beli ketemu jawaan bae wis ditembangaken bahkan ning tinumpuk. Apa dawuhe Syekh Faqih ngandika sembayang kaya manusa. Syekh Faqih ngandika sembayang kaya manusa, syarat kaya uripe, rukun kaya endase, syarat kaya uripe, rukun kaya. Jadi sembayang iku ana syarat, ana rukun. Syarat iku kaya urip. Apa syaratnya sholat? Islam kabeh pondok. Balik ya wis tua-tua. Ya kan? Ya syaratnya sholat kan Islam, balik, akale, anak. Ya lah kesini dan ora. Iya, anak. Ora ketekanan head kelawan nifas, ya wong lanang. Head beli, nifas beli. Terus mukallaf, manjing waktu. Berarti urip li. Urip syaratnya wis ana, rukune niat ngadeg takbiratul ihram beli dilakoni, berarti urip ma urip mung langka endase. Ya rukune beli dinggo berarti urip langka endase. Ana beli Gusti Allah gawe contoh makhluk urip sing laka endase. Ana beli laka-laka priwe hari kepiting. Anak siapa aja kang gelangan kepiting anak ndase beli urip beli yuyuk rajungan empet wideng terus titeni wong urip tapi laka endase delengen baka kepiting yuyuk madepe ngulon mangkate mendi. Awas kanda yuyu aja tersinggung sampai ini. Kita lagi kanda yuyu. Wong baka syarate anak rukune laka berarti urip langka. Satuan sing urip laka endase berarti rombongane yuyu. Baka madepe ngulon mangkate baka beli ngalor ngidul mojokun. Yo kabeh kader ana gambaran dalam kehidupan. Sok sampean pengen niru siapa? Pengen jadi yuyu, pengen jadi kuntul, ucu anak kabeh. Makane kula lan panjenengan sami dalam kehidupan bari ajeg bari lempeng supaya madepe ngulon mangkate ngulon madepe ngetan mangkate. Dadine ruwet-ruwet kan sing akeh mkono. Madep rai mungkur ati. Ya, beres tak dukung hajar 50 ngali nyocoke kisah. Ya golongan yuyu kin kisah. Di sebagai golongan yuyuk wis gampang kah lah ya iya makane urip aja kayak yuyuk kira anak uripe anak endase anak syarate anak rukune syarat kita wis lengkap tinggal kari jalanakan rukune supaya jelas urip ya urip kira-kira anak endase pengen urip jelakan endase ya yuyuk kepiting iya canda kayak gue sing gurih bocah kunku sing arep nyokot serag ukurane. Jadi semua gambaran kehidupan gula lan panjenengan sami lapa makane baka uripe beli pengen kaya yoyo beli pengen kaya kepiting ayu sujud maring Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaraken awake kula lan panjenengan sami kadergah kula lan panjenengan sami ning alam dunya ora lawas. Jadi wis kari sabar bae. Wong bene aja sabar jae wis lawas yo kita dadi wong melarat ya kan hebat berarti. Wis profesional dadi wong melarat ya. Ya sampean dadi wong melarat oli 2 tahun. Luwi. 40 ya kan berarti wis hebat. Iya kan?
sekali disyukuri bae. So 40 tahun dadi wong melarat tapi masih gelem ngibadah karo Gusti Allah, itu sebuah kehebatan tersendiri. Durung tentu wong kanak-kanak kepokok sampeyan ora ya. Iya melarat bae sembayang bae. Ya siapa tahu ngrecok bae karo Gusti Allah ya. Gusti Allah mah diopeni bae bocah kaya konon. Ya ora digiles-giles kawis entak bae. Ya wis kudu disyukuri. Alhamdulillah. Ya kenapa ya arep priwen maning sih. Ngotot-ngotot kaya ngapa yang bakal kudune melarat bangsa wurunga. Turu apa yang bakal wis catatan sugi yang sugi mangsa wurunga. Terus kali dilakoni bae yang jerit-jerita yang kudune bengi. Engko bakal jam 6 dongol srengenge. Wis ora kudu jerit bengi iki. Suruh jerita sa pondok Gusti awan beli. Terus daripada pegel-pegel tinggal turu sakane gak. Sira mau beru jaket bengi pengen awan pegel. Halo. Wis weru makaya beli wae engko sugi-sugi. Wis kari lakonana bae engko kaprakat mangsa wurunga umur iraku. Ya. Wis aja ngarep-ngarep enake bakal kula lan panjenengan sami nrima ning pandume Gusti Allah. Yakin bakal dadi enak. Dadine blenak yang ora terima bae sampeyan mah. Dibaikinnya yung kayak ngapa jagat pondo zaman semana tahun 80 ana listrik durung peteng ribet pondo. Dalane blekuk. Bakal kita liwat sepedian, bakal beli kita sinumpak sepede sinumpak kita bakal menek. Ya dipanggul ora kana. Iya kayak ngapa pondo zaman semono jagate peteng ribet. Ya kan durung ana listrik, bakal sore geger tukaran karo adi nyulet di lampu. Waya sira jekan ka. Wingi kita sing nyebreti corong. Hari sore geger nyulet di lampu, pengen masak kudu nyigari kayu, pengen adus bae kudu ngangsu. Bener. Mangkat ngarang ngampil melaku tapi delengan sekian masih ana sing kaya konon jaket peteng listriknya tinggal kari cetek pengen adus sanyone kari cetek pengen masak kompore kari cetek pengen mangkat mengkarang ngampil motole kari cetek kena ngapa uripe masih angger kecerak wey bakal urusan sengsara masih sengsara zaman bengen pondo bengen kayak ngapa sekian. Alhamdulillah masih ana ning pondo sing mangan segaking, masih ana ning pondo sing mangan blegedor gedang. Wis makmur uripe sampeyan masih ngersula bae. Oh ya kon mari sikoni ira bongkan yang ngemet Pancasila ngemet syariah. Ya kenapa? Ya karena kamu mengambil itu kan bukan untuk makan tapi untuk kepuasan dirimu sendiri. Makanya uang bakal beli syukur nih nikmate Gusti Allah, hidupmu akan tambah berat. Tapi nalikane wong bersyukur datang Allah Subhanahu wa taala, sekecil apapun yang Allah berikan dia akan senyum, dia akan selalu tenang. Ya wis bokat kudune mung semen kok gabayake maake mangsa urung dadi neruwet kan sekela-kela. Hadir weru penghasilan bakal waya panen bae ngemet motor ya sesekar PDW serot aja pendelak-pendelik uang menengah. Iya lah ya iya wis weru penghasilan semono kin dimet panci dimet kin dimet iya ya kon beli rungsinge priwen uripku bang dinan duwe bang syariah duwe Pancasila yang ngemet durung ban wulanane la ilaha illallah. Untuk apa itu semuanya? Bukan untuk kebutuhanmu tapi hanya untuk memenuhi kepuasan kehidupanmu. Makanya wisana nih bae. Iya makanya sing ake sujude bakal wong ake sujude mamatane ku beli jelalatan. Dadine pengen bae ku matane mendelik bae. Deleng kuwen barang sing dideleng TikTok tetawa barang aduh bagus lep ning ranjang tuku mada beli kunku. Ya makanya sujudkan diri kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu ake sujude ake ibadahe urip likaken dedelenge bakal urip likaken dedelenge likaken kepengenane bakal urip likaken kepengenane adem ayem tentrem.
Jadi ini dugal, aku pengen karpe dewek, pengen kuon duwe. Langka cerita manusia urip kang kayang konon, uripe enak, jadi anake wong sugi, kawinan rabine nurut, anake soleh, kabeh pengen apa bae duwe, ana sing urip kaya konon, langka wa, anane ning dongeng kunku. Semua hidup itu dengan sebuah tantangan, pasti ana kendalane, pasti ana blenake. Tapi ya yang wong mah beli kaken cerita, beli kaya dika hampian mana apa be dikandak akan kok sih kita kaya kenen anu apa pegel tangganin ngerongoknane ka. Ya jadi ia daripada kandak karo tangga tidak akan pernah menyelesaikan masalah. Jadi sing bisa menyelesaikan masalah hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing bisa menyelesaikan persoalan mung Gusti, maka bakal sampean ake persoalan ya sering parak karo Gusti Allah. Ngake persoalan sembayange beli arep siapa sing meragataken persoalane. Jadi bakal urip ake persoalan sing parak karo Gusti Allah cek tasbih. Ya none mau percaya wong pondok bakal lagi ake masalah mau wiridan salat banget nggal kuburan anak kabeh wong pondok. Oh, ngundang ning dindi ora wah kita sering ziarah. Ana bae tulisan alamat pondok. Sampai tekang petit gunung wah. Iya, tekang petit gunung. Anak pondok. Siapa sing wis tekang kene kesun kene? Wah, gunung dindi ora. Ya. Lah ya iya. Jadi ketika kula lan panjenengan sami sadar, ketika kamu punya persoalan yang bisa menyelesaikan persoalan itu hanya Allah. Kenapa kita ini ninggalaken Gusti? Masuk ke titinana, bakar pan sembayang, kayak masalah banget kok. Kin kudu prakat, akhirnya sembayangnya telat. Padahal yang bisa menyelesaikan itu semuanya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan pernah tinggalkan sholatmu gara-gara persoalanmu, karena persoalanmu itu bisa beres kalau Allah yang membereskan. Tapi bakal jari Gusti Allah beli beres nang saberesa wis jelas tuku wis nganyang wis deal. Iya kan, kita kan beli sidane nang sampean kader Daudi anyang bae tekan beli sida sembayang yang ladeni kiin bae sih. Tapi bakal beli sida tuku nih berarti dudu rezekine kita aja putek-putek uripku. Putak digawe dewek, jangan diambil pusing. Kenapa jangan nggak boleh diambil pusing? Karena singarane pusing orang diambil gak meluan bocah kunku. Makanya jangan pernah diambil pusing, karena singarane pusing beli diambil baik, kang ngintil baik. Ya, jadi solusi dasar kehidupan kula lan panjenengan sami manusia, mulailah semua itu dari sujud kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Nalikane kula lan panjenengan sami gelem sujud maring Allah Subhanahu wa ta'ala, mugia Allah Subhanahu wa ta'ala nuntun kehidupane kula lan panjenengan sami nuju dalan padang selamat dunia akhirat selamat, amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lillahi lahumul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بجاه سيد البرهان إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم افتح علينا بالقرآن العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkung saking kula nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.